Cita sing paling ngarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro buat ayang Dep Rosta nek ora kupingmu jenenge Rosta kasih sayangi sing koyo ayo bilang mantap boy bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana dadi korban perjuangan ning dalan dhewean Astina Mas Nanang Caksono ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing koyo ngene Mas Bianto tak tompo parane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat tangane perkara disanggung kuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe Astina sebesar rekos dari Mbak Rosta Mbak Rosta iya terima kasih dulur-dulur semuanya yang hadir khususnya dari Polsek Panean Mas Nunung terima kasih yen pancen kudu pisah Mas Tongki ojo nganti ana dadi Iya. korban perjuangan ning dalan dhewean ora ono sing jalo dilahirke keluarga sing koyo ngene tak tompo parane kabeh kahanane Mas Joko Muslim yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat tangane iyo iyo ya Astina Rasa Tidal Panean aye Mas Nanang Wicaksono terima kasih dulur-dulur semuanya hadir yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana dadi korban perjuangan ning dalan dhewean ayo mas ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tompo
dari Mbak Rosta sudah ya Mas. Eleng-elengan Kontrol.